Selamat pagi. Kita ke kebun, guys. Nah, ke kebun lagi cari sayur. Sayur bening orang nggak ada toh? Untuk kandut. Ya. Muncul apa no? Lah kata serah entek apa lho, Mak? Lemparno ada mama, Dok. Mama. Kata saya yang ngono. Telu papat iki lho, pani anu apa? Lemparno ada pink. Besar kompor kok. Dipangani manuk apa lho? Mateng lho. Wis pan manuk kok ya. Ya Allah, jiro lu. Heeh, Dek. Berapa kok? Lah berapa hari kak yang kebon? Kata saya dipangani manuk apa lho? Lah mateng kabeh papat entek. Pantes manuk yang kriek-kriek ning kebon. Iya. Happy. Makanan gratis manuk ya. Kabeh banget. Apa nih? Long. Sakalak ni saiki wae. Lelung. Long iki lho. Oh. Ubi. Daun ubi ya seraukur. Perang-perang sasi jadi raukur kan. Ini mek timun nih ya? Belum. Tak timun ya? Ya. Pitong wis kilo ya? Timun dah. Heeh, wae apa ora ya? Tak jare. Ya enak lah tak pangani terus mendino tadi tak. Oh iya. Iki kapan, Dok? Aku nggak kebun mangan timun aja. Mending tuku isine ae tuku tandur sing akeh kulon ya. Kilo 7.000 iki lagi anjane tukangmu jam. Kuwi lho sing kulon etan iku tanduran timun ape. Lah ndek wit pohonge tandur timun uripe mak ya jane mak. Andek itu pohon kuwi lho. Mak. Men pohon kuwi to. Andek tandur timun lho. Dadi kan engko lanjarane ngene pohon kuwi mak. Ya ta? Heeh. Ngono lho. Dadi anu melu gegeran tukang wit pohon ngono. Heeh. Lah anu orang kok. Wah, wah. Lah kan timun rong sasi entek. Nek pohon kan setahun. Nek mbuke arep jangan ini. Kalau sik tutuk uga. Anggis arep. Nek kelas saithik enak jare. Nek kelan oka ya ora dipangan. Ya bayam anu long kuwi enak. Ya enak bener aku tak delok sini. Sik. Kayak enak ta. Ya Allah timune lho enak jarene. Lho, kah. Timune Pak. Lha. Kae lho Mak, gembondol lho. Iki loro telu. Ning kuwi pas iki was grabe Mak. Papate pas iki seger-seger abe. Iya no. Papat. Lho, wah demene wah jiro. Pak anu nih Pak. Hah? Lho, anu nen Pak. Kok cepet temen gede ta? Ya. Lah ya, Ini jiro lu. cepet temen gede san. Kang dinone gede-gede san ya. Timun kasih ya. Lihat timune aku nggonku lho. Kok agone gede bener. Dipek ora ya? Pek anu. Iki yang lalap enak. Oh, lha gedene. Kok cemene kalau kok siji. Oh, kayak cemene tuku langan. Ini rambut sirami ya. Ini iki wis kena wis gede wis bukae kuwi. Kuwi kan sirame sudah Pak kuwi. Jangan timun lagi. Lu tak pangan enak. Wis tak pangan mek tak pangan. Lah iki ndi dong kira. Iki. Iki lho. Cilik enggak. Ya apa mek seger kuwi. Malah enak sing ngono kuwi ya. Ah, didelok jane. Antus sing kesanan kula tani iki lho, Mak. Etan iki rong galeng ngono to. Tandur ngono akeh banget. Mak tuku nggo bijine. Ku kacang panjang itu. Lampu pek asang panjang. Ya enggak, engko nek anu wae. Kelam bae dadi fresh. Iki pek ya. Heeh. Kuwi kan enak pira yo? Papat kuwi. Iya. Malah enak ngono kuwi ya. Nek di apa di mana sing ngono ya. Tak kulkas engko panganan ya. Heeh. Nek ra dipangan kabeh jadi pek iki gede no. Ya iya. Wis Tak kulkas. wis tak wis, pokoke tak wis. Wis ngono. Iki ben gede sik. Lah ya. Ngene kebon mek timun nak kebon mek timun aku. Wae. Tek nek anu nirine ya, Pak. Ya kan cek rungut ngono kuwi. Roh muka.
Kene gede. Engko anu rong dinono anu gede banget. Rong dino lah. Walina harene nak ben dipake snobat. Oh, bayane. Lah sing dhuwur kuwi urip wong lho. Lah loro ya sing dhuwur yang. Halo kuwi. Ayo. Ben wae ngene nek 2 kilo tak dole. Yo ki some. Mbak Fani. Iki copot apa Abdur dan timun iki ngene kok. Engko wae. Enggak tukane biji kok ya. Tukane wineh lah. Iki mah ra urip iki soalé kena apa? Kena anu iki lho. Timun gak ada anu, Pak. Kene. Iki timun tak urip lagi ning butine kene urip mok sing ya ta. Bisa metu cilik kayak bati yang. Lah iki loro iki. Loro. Apa iki? Ya ta. Kudune diempuki ngene iki Mang Yang. Nek diempuki lho. Godhonge ijo. Wes, Mak. Lah sing meneh apa, Pak? Oh, 2 ben 3 dina apa 7 dina rek. Oh, kurang gede. Wes, oke iki. Katanya sing tuwek kabeh katene ya. Ndure sing apa bosok ae apa? Mbok singgahe kok anu. Iya man katanya bosen tapi enak banget Pak. Pepaya, guys. Kentipan manuk bang ini ngamalkan manuk. Burung ketilang pantesan bunyi terus di sini. Happy banget. Halo, mau puter ning kono. Kayak karena eneng awak eneng kene wae. Nek kene wong yang kebon kan tilangin. Halo. Oh lah. Nih. Pepaya, guys. Pepaya aja mateng semua. Ini sayur-sayur di kebun sudah pada numbuh semua. Nah, jadi sudah nggak beli sayur ya. Habis kita nanam lagi gitu. Jadi pada numbuh semua. Itu suara burung ketilang. Banyak banget burung ketilang di sini. Karena ya itu ada pepaya tadi. Begini guys suasana di kampung ya. Sudah mulai panas di pagi hari. Ini udah mulai mau siang. Di sini saya kemarin mulai nanam apa itu? Kacang panjang. Udah mulai numbuh juga. Ini timun juga di sini. Nah, timun. Di sini kacang panjang loh. Subur banget tuh. Jadi kita udah nggak beli sayur guys. Oke dulur matur sembah nuwun, besok kita sambung kembali. Ini sudah sampai rumah. Bini saya sudah mulai masak. Tuh lagi di kupas-kupas pepaya. Ini kita pisangnya, Pak. Enak malah. Cepat ya. Itu rasanya enak ya. Bajunya dari patennya emang tuh. Yang di kiri. Oke, ada 11 ya. Adik bubuk, bangun. Upah dewek. Mama so, njaluk mie iku ya.
Jaluk mie. Mie-nya. Kayaknya Dek. Nah. Kok pinter nggak adik-adiknya lho, adiknya mie. Kacang Mie ya. kung rasanya kung cinyet. Oh. Iki lho Dek mie ning kene. Mbah to. Orang-orang jadi lap ditempelin no. Nakek nang kuwi nang. Ah sang motor lho. Nah, ngono. Tempelin di to. Wis ngono wae, Dek. Kanjelo apa? Kanjelo. Oh, ngono to. Heeh. Mie lakian. Yo mie